Sampean pengen dadi tentara kaya iku ta? Lapo kok pengen dadi tentara sampean? Nembak. Lah sing kate sampean tembak sapa? Musuh. Musuh sing ya apa sing sampean tembak iku? Israel. Wah, cocok. Ayo, ya ayo praktekno iki. Ayo saiki iki anggapan iki tembake iki. Wis, Israel ku ancene resek kok ya. Saman muangkel ambek Israel. Iya. Lapo saman mangkel ambek Israel? Palestina dibunuh. Palestina dibunuh ancene kurang ajar Israel niku. Ayo iki praktekno iki tembakan Israel. Iku lho Israele nek kono iku lho. Iku lho, ayo ayo tangan loro, tangan loro. Ayo tak cekelno. Ayo. Iku iku lho Israele iku lho, tembakan niku, tembakan. Nah wis CE mate ayo wis. Resek. Bener iku nak, bener iku nak. Wis. Ayo Israel entenono El Israel entenono arek iki dadi tentara El Israel. Mangkane Israel gak hancur-hancur ngenteni iki lho isekan iki. Ya, mene to Israel hancurkan ya Israel ya. Ya. Cita-citamu pengen menghancurkan Israel ya? Ya. Saaken Palestina ya. Israel ngawur perange. Ancen. Saman weruh nek Israel iku ngawur perange. Ngawur. Ngawur apa ae sing dibomi mbak Israel lho. Masjid. Masjid dibom, rumah sakit dibom. Wis jeneng ngawur tenan, setuju aku, setuju aku. Tapi tembake aja iki mene. Ngendi roe? Gak guna. Mau sampean pasang genderoe? Mau ya. Gendero apa nak? Solawatan. Gambare apa? Sekermania. Walah, sampean sekermania ta? Iya. Ayo nganggo mik. Sampean sekermania ta? Iya. Jenenge sampean sapa? Meneng. Aufar. Sapa? Aufar. Aufar. Sekolah kelas piro nak? 3. Kelas 3? Iya. Saman berarti menengo talah menengo. Saman menengai. Iki nek tak takoni aku yakin saman iso jawab. Tapi nek saman melu jawab enggak mendidik. Saya pengen menggali potensinya dia, saya pengen kasih shock terapi ke dia, saya pengen ngelatih mentalnya dia, pengen menggali potensinya dia. Coba. Saman berani karo sapa nak? Rombongan. Numpak apa? Kolbak. Kolbak. Lah omahe saman ndi? Jalan lo Wadeng. Oh Wadeng, liane menengo. Saman rombongan numpak kolbak. Yo. Bayar tagak. Gak. Loh, kok gak bayar sih kole sopo sih? Dibayar ibuku. Oh, dibayar ibumu. Liane meneng ta liane? Jawabanmu ku gak lucu, sing lucu ku jawabane iki. Oh, ancane lambene lecek kok wong kene iki. Rene, Akfar, Akfar panggilannya Akfar. Yo. Akfar, saman ngale dhisik, aku belum membutuhkan kamu. Saman sekermania ta? Iya. Ayo sekermania iku ketuane sapa? Idolane sapa? Habib Syekh. Oh, Habib Syekh. Saman iso selawatan koyo Habib Syekh? Iso. Nirokno Habib Syekh ya apa? Ayo. Udarabinul muhayyo. Mana? Ya apa? Ayo mana? Udarabinul asik mu enyong mong ayo baleni liane meneng ayo apa Habib saya lek selawatan yo apa ayo nak adarabinul mu enyong hiuri Nabi Ahmad adarabinul mu enyong Nabi Ahmad ya wes menek lek wes mari lulus sekolah SD ta MI sih sekolah SD ta MI SD menek lek lulus SD terusno nanti ngono lambemu tak antem salon sisan wis dikongkon mingkem kok aku selamat gak dadi bojone wong kene jembek aku kene nak ojo ngatekno omongane wong-wong iki sama nek mari lulus SD terusno nanti mondok temen mondok saman cita-citane pengen dadi apa kok pengen tentara. Wah. Saman pengen dadi tentara kaya iku ta. Lapo kok pengen dadi tentara sampean? Nembak. Lah sing kate saman tembak sapa? Musuh. Musuh sing ya apa sing saman tembak iku? Israel. Wah, cocok.
Ayo, ya ya praktekno iki. Ayo saiki iki anggapan iki tembake iki. Wis Israel iki ancene resek kok ya. Saman muangkel ambek Israel. Yo. Lapo saman mangkel ambek Israel? Palestina dibunuh. Palestina dibunuh ancene kurang ajar Israel niku. Ayo iki praktekno iki tembakan Israel. Iku lho Israele niku kono iku lho. Iku lho, ayo ayo tangan loro. Ayo tak cekelno. Ayo. Iku iku lho Israele iku lho tembakan niku, tembakan. Nah, wis. CE mate ayo wis. Resek. Bener iku nak, bener iku nak. Wis. Ayo Israel entenono El Israel. Entenono arek iki dadi tentara El Israel. Mangkane Israel gak hancur-hancur ngenteni iki lho isekan iki. Ya, mene to Israel hancurkan ya Israel ya. Ya. Heeh, cita-citamu pengen menghancurkan Israel ya. Ya. Saaken Palestina ya. Israel ngawur perangnya. Ancen. Saman weruh nek Israel iku ngawur perangnya. Ngawur. Ngawur apa ae sing dibomi mbek Israel lho. Masjid. Masjid dibom, rumah sakit dibom. Wis jeneng ngawur tenan, setuju aku. Tapi tembake aja iki mene. Ya wis nak, aku seneng nak cita-citamu apik nak takai duit nak. Ayo. Piro-piro duwe piro iki? 100. Oh, ya wis. 100 ya wis. Menengo ta, menengo. Eh, sarung, sarung, sarung. Saman terus sarung, terus sarung, sarunge Abah cap apa? Cap mangga. Wah. Saman ngerti sarung cap mangga teko ndi? Delok. Delok nanti. Ketapang. Nang Ketapang, Ketapang ndi yo? Lor. Ketapang lor kono? Yo. Iku saman berangkat. Waduh, iki berangkat sampean. Berarti sampean yang ngefan aku. Iya. Berarti ya pernah nonton YouTube-e enggak? Pernah. Apa YouTube-e? Azahid. Azahid Anja Channel. Anwar Zahid. Anwar Zahid, ya wis gak apa-apa, calon tentara pokon basa. Ya ngene iki to bener malan. Yo, ngono iku. Lah nek calon tentara kok inggih, ngestakaken dawuh gak cocok. Calon tentaranya, yo, ini, ini, kayak Israel tembakan nih, Israel. Tak paringi, ini sarungnya. Ayo, kata-kata dulu, kata-kata untuk sarung mangga. Ya. Asmara hancur. Terus? Asmara hancur. Sarung. Cap mangga meluncur. Asmara hancur, cap mangga meluncur. Diulang, diulang. Asmara hancur, sarung cap mangga meluncur. Nayo, nayo. Asmara hancur, sarung cap mangga meluncur. Ya wes, enak. Calon tentara. 200. Heh? 200. Iku lo provokator iku lo. Wong arek lo gak njaluk. Sama nyo gratisan lo nak. Wes wes nyo. Piro nak? 200. 100 yo. Ya wis karepe. Karepe. 100 gak apa-apa yo. Sopo? Heeh wis. Sementing duwe. Nah, 100. No areke lu nriman. Ya wis iki tak tambahi 50. Nah. Gawe apa duwe engko? Gawe bayar. Bayar apa? Kolbak. Bayare piro sih kolbake? Bayare piro? Karo. Karo. Nek kok gak bayar kolbak, kene iki kene kancamu sik iki. Heeh, sapa sampean jenenge? Akil. Omahe ndi? Adeng. Tonggone iki. Iya. Padha wadenge ta? Padha. Nek sampean sekolah kelas piro? 5. Sampean munggah dhewe gak wani ta, tak njaluk dikawal tentara. Ayo coba sampean sing selawatan saiki, iku mau nembak kok Israel kok. Sampean kelas 5 yo, cita-citane pengen dadi apa, Men? Sembarang iki kiai ora apa-apa. Sembarang kiai ora apa-apa. Mbok anggap kiai iku barang apa tek kiai ora apa-apa iku. Sembarang wis kiai ora apa-apa. Kaya wis kate dadi lapo-lapo gak iso terus wis kiai ae wis. Ngawur arek iki. Kiai yo kiai ngono lho. Wis pengen dadi apa sampean? Pengen jadi apa mana cita-cita ni? Tentara, kak polisi. Gak potongan tu ni.
Iku sing potongan tentara yo iku. Engkon modelmu sembarang ngono. Wis gak koyo Akfar iku lho, keren iku. Liyane kon, liyane ojo tentara, ojo polisi. Apa? Kiai ae. Ya wis gak apa-apa wis. Barang wis. Enak ta dadi kiai iku? Lumayan. Lumayan. Lumayane ya apa? Lumayan enake ya apa dadi kiai iku? Akeh diakeh. Terus apa maneh? Cewek lancar nih, lancar. Far, Far, ini koncom ini kok gak bisa jawab ya apa sih Far? Ya apa? Teler. Oh alah, ancane kon iku teler ta. Tak kon ngono gak bisa jawab. Ya saya cerdas, Akfar ya Far ya? Iya. Ulang ngono Far, kok Far? Saya cerdas, ayo solawatan, ben cek gak teler. Ayo solawatan, banter, banter. Yuk. Kaping telu asih. Selawatan kok moro-moro kaping telu asih. Ancene teler temen Far. Teler temen. Selawati ya Rasulullah sallallahu allahumma sholli. Engko kon selawat kok kaping telu asih. Engko mbok tambahi tok ganjil ngono. Ancene teler Far arek iki Far. Ulang ngono Far, ulang ngono Far. Habib Syekh selawati bil qulub. Ya Rasulullah. Nah, iku selawat jenenge kok pinter tentara timbang kiai. Ancane ndekne cita-citane ya wis kiai ae wis jarene. Selawat iku sing ya Rasulullah salamun alaik. Iku selawat ya Far ya. Heh, ya apa diulangi apa karo Akfar? Ya Rasulullah. Lho nyonto Akfar. Gak canggih blas, gak canggih blas. Mondok ya nek meneh mari mari. Oh, ya, mondok. Mondok. Ya, mondok. Teler temen arek. Ya, mondok. Ha. Nah. Anu kepengin mondok nanti. Ya, sembarang urup bapak ibuke. Bari bapak ibuke. Nah, pokoke mondok nanti-nanti gak apa-apa, yang penting mondok. Oh, jari Akfar kon mondok nanti jari Akfar. Hah? Jari Akfar kon mondok nanti jari. Nanti Far. Anwar Zahid. Mondok gone Anwar Zahid. Endi pondok endi gone? Tak ngerti aku. Ancane teler yo gak roh alamate. Eh masih gak roh kayak gelek ana ae. Suwe-suwe engko ra yo ketemu ya. Wis. Arek iki. Kon ngerti sarung sapa sarunge? Cap mangga. Oh, lek sarung cap mangga kok cetho. Tok. Misalnya iki yo kata-kata untuk sarung mangga. Yo yo. Ayo cepet. Ayo cepetan ayo. Sarung mangga. Sarung mangga. Gae mik. Kok malah sarunge sing digawe. Sarung mangga. Mike sing digawe. Ayo. Ayo, sarung. Serem enggak siap meluncur? Sarung mangga siap meluncur. Sing meluncur kuwi isine. Apane? Hah? Sarunge sing meluncur iku. Meluncur nandi? Ya nak, kancane wong kabeh. Van, kancamu ki apa sih, Var? Karol. Otake bemu ali. Coba walien sik otake walien sik. Walien sik. Ra kuat. Wis, ya wis nak, enak wis. Nah, wis. Apa? Sangune. Sing kate ngekeki sangu sampean ya sapa? Anwar Zahid. Lah ya apa tek njaluk sangu? Iku mau lak iso, sampean gak iso kok. Ge sangu apa? Nyo wis, wis. Gak cetha, gak cetha makhluk-makhluk ngono. Pun sepuntene sing kathah kula, Bu. Lek aja lalu-lalu aku kate pindah nang dukun. Iki mau saking kok diprotes wong aku, didomo wong. Pun pangapunten, pangapunten. Ngapunten, Gus Amak. Monggo Gus ndonga, Gus. Nyun sewu. Niki sing ndonga niki putune Kiai kula. Wes mari wes ayo saiki ndonga muga-muga
Muga-muga oleh syafaate Kanjeng Nabi, nggih. Monggo Gus, kula nyuwun ngapunten sanget. Kula nyuwun ngapunten sanget. Salajengipun ojo mulai dhisik, ndonga dhisik. Kasuwun ganti sanget Fadilatul Mukarrom Kyai Agus Muhammad Ahmad Alawi bin Ubaidillah bin Abdullah Faqih. Kasuwun paring barokah doa. Kula anwar zahid nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'maka fi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanika. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad al-Mudhi'ati sirri sari fi sa'iri asma'i wa sifat. Allahumma shalli wa sallim 'ala Muhammad bin al-Fatih mahluk wal khatimah sabat wa nasr haqq wa haqq wa lati ila sifatul mustaqim wa 'ala alihi wa sahbihi haqq qadri wa miqdaril 'adzim. Allahumma ya Allah, Allahumma ij'alna li alaika dzakirin wa li ni'matika syakirin wa 'ala qadrika wa balika minas sabirin. Wa minal halali marzukin wa minal harul mansukin wa tunjina lima'in wa kini dan ba'idin wa ilai wajikan wa ilai wajika wa jina bika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nadir mutabati'in. Allahumma rizukna fahman nabiin wa khifdal mursalin wa ilhamal malaikati muqrabin rahmatika rahmat rahmin. Allahumma inna nas'aluka afal afya wal ma'afad daima fitini wa tuni wal afirah. Allahumma asin akibatina fit umur kuliah wajibna mikhidutnya azabil afirah. Allahumma sta'amina salihah wa rizukna taibah. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hazan wa na'udzubika min al-ajwa wal-kasal wa na'udzubika min al-jubni wal-kuhli wal-washal wa min halabati dan wa gharijal. Allahumma ya Allah, Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yakinan sadiqan wa qalban khashi'an wa amalan salihan maqbulan wa badanan salihan mu'afa fi ta'atik wa ibadatik wa amran tawila. Wa nas'aluka ya Allah rizqan wasi'an halan tayyiban. Nas'aluka awladan salihin barin mutin alimin aminin. Allahumma ja'alna wa awladana wa ahlana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iya min ahli syari wa dair. Allahumma anfa'na bima'alamtana wa alimna wa yanfa'una. Allahumma inna nas'alaka min khairi masalaka min abdika nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udhuka min syarri masalaka min abdika nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, Allahumma afirana dhunubana wa liabaina wa li ummahatina wa ajatina wa jadatina wa syairina syairina walidawil kukuki alayna waliman hamalaina. Allahumma ya Allah, Allahumma la tada'fi maqamina hadha zanban ila gufata wa la hamman ila farasta wa la maradati ila syafaita wa la hadada min hawaiti dunia ila qadaita ya rahmat rahimin. Allahumma tajal zaman hadha jaman marhumah wa tawfarukan mubadi tawfarukan ma'asumah. Rabbana zolamna awusana wa ilam tawfirna wa tarhamna la nakuna la khasirin. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Bi sirri al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.